Monggo-monggo nduk lintang katuran nyanyi dipun entosi Mas Gareng pun ngantosi lintang tinggal mriki lintang ya suara cinta nggih lintange kok gak enak to, Mbah? ya bayang lintang ki ora penak wong dirageh ra iso mungsuh sawan kok. Dok, saiki kowe sekolah ning ndi? Dateng SMAN 1 Puncuk. Kelas piro? Kelas tunggal Mbah Kakung. Kelas Somo dhewe kono. Pripun ta, Mbah? Aja buka wadi ketok yen aku tuwek ndang aku Mbah. Oh, kena diceluk Mbah Kakus, Mbah Kakus. Kakung kok kakus. Oh enggak ya ora apa-apa ya pancen kowe iki putuku. Nggih. Nggih. Ya, biyen Jenengan mboten kangen kula to, Mbah? ya jane kangen dong ngene kowe anake wong e. Iya. Ayo nang wedok sampe suwe kangeni kok. Ning Mas Gareng iki ya piyai sing ngangeni tenan. Aku anggere suwe ra petuk Mas Gareng. Kula nggih kangen jan kangen dikudang jenengan Kayak rungono, kayak agak suwe ra kepethuk aku kok mesti kepengin bacok. Ora. Ora. Kan nun sewu. Kelas piro mau? Kelas tunggal SMA. Berarti umur 16 ya? 15 kula. Ora entuk 16. Ibis tahun depan no kok ngenyang pripun jenengan iki? Loh, wong aku sing ngenyang kok sing bingung apa Ya didak tengahe men padha etuke. 15 setengah. Kan mumpung dipirsani jeneng bupati wis dipacar apa urung? Mboten. Lho kok mboten lho tembungmu aja mboten lho apa kowe selamane ra arep pacar? Nggih mboten sakniki to Pak. Dereng. Tembunge dereng aja mboten. Dereng. Dereng. Nggih, jek sinau ya sebense. Masih kecil ini. Ah, sinau meteng ya akeh kok. Aja ora Mboten kula. diganggu. Kuwi elek ta? Elek ta? Elek aja ditiru. Nggih. Sinau sik. Cita-cita kepengin dadi apa? Pengen jadi dosen. Pengen jadi dosen, pengen tok tapi. Lah nek kelakon pripun? Nggih, amin semoga saja. Ora omahmu iki ngendi to? Karangdina ya Kepong, Pak Gareng. Oh, ngendi kuwi? Kediri. Kepung Lah Kediri. kok berarti kan jenengan Semerep wae. Lho, ya wis lali ning kono Kepung Kediri. Nggih, Kepong Kediri. Waduh, dadah. Ya. Piye elok ya. Ya. Nggih, yo anu Mbak Lintang jenengan mang bawa apa kesenengan panjenengan. Betul. Adane lelagone dadi kesenengane sing bawa ku yo mesti menghayati tenan kae. Kowe kulino bawa cilikmu kowe apa kae? Nika ali-ali. Nah, wis niku sing tak suwun kuwi jumbuh karo acara niku wau Mas Gareng tukar cincin. Tukar cincin. Oh nggih. Ya, Dek, diaturke, Dek. Monggo bawa ali-ali. Menika kula kintunaken para pepunden saking Ndresi Rembang. Nggih. Mas Cip lan sanes-sanesipun engko ngersake kutut manggung ning Pelok Barang. Nggih. Lah coba aku ya wis di bawa ali-ali sik, Nduk. Ali-ali. yo dibawani yo ali-ali kaya ngapa? Ayo Nduk. Dek. Jenang kula kelali aja Bakat swara apik Mas Gareng. Padahal cilikane biyen ireng kusi. nggih jenengan Lho kok jenengan kowe kok aku? jenengan nglakne kula ruyen. Tapi saiki kemajuanmu, suaramu saya apik. Alhamdulillah pangesunipun panjenengan. Terus Nduk. Niki soleh kula aja dianggep sepele. Aja mbok tuntun dikira wong. Lah pripun ta Raden maju ngeten. Wah, mbok tuntun dikira arep mbok jak nang puskesmas aku. Aja dituntun, seret wae.
Oh, setruk apa piye? Karo mangan ndrok wah. Iya iya iya. Among ati Merane tansah nggo deli yen dadi lara iki tak melek to. Iya. Sedih rinten dalu Kuwi absen tro anggar kenonge muni to iki melek. Kong sing ngegong iki sing gong sik melek. ketok-ketokan Mbah Gareng sing medeni Tibane nglegeno kok Mbah Gareng sing medeni. Ketok-ketokan Mbah Bagia. ngoten lho maksudnya kula ketok-ketokan Mbah Bagia Iya. Lho asamu aku demit po piye? Iya. nganti Ayo napa? Dan tokno. Lan jenengan wong ngeten-ngeten lho. Langgar kowe wis metu aku engko ya melu metu. Besok apa bapak bali yen bali bejo kula Salah gawe ya Mbak Lintang. nggih Anu ya monggo diaturke monggo ya Mbak ngagem ali-aliku pamrih aja lali marang aku mriko Mbak renggunuk rono nusul nduk Lintang. Heeh. Bar kuwi terus bablaske tandha mata. Ha iya. Tayubke jogeti. Oke. Monggo. Yo Mbak Lintang. Pilihan aku mripati rupa mrip beresolis
Mustika laras mau kemarin mustika laras. Tayub iki penak tenan ya Mbak ya. Iya. Nggih, wong iki. Nggih, Pak Dalang. Nggih. Lah iya no, Mbak Sindeng. Waduh kok Pak. Ora kaya kancane sekolah. Tayub kuwi ditata supaya Guyub. Guyub. Nggih. Dadi ora perlu regecekan, wong joget ki dinikmati. Dinikmati, Aja nganti kalem-kalem, aja nganti emosi. Nggih, ngetutke marang lakune Nyi Rama. Riyen Tayub ku ya pancen anuk Mas, niku dienggo ngencengne tali silaturahim, dienggo napa niku ngetokke kerukunan. Tari pergaulan. Ning gandeng penjajah niku mbiyen kuwi duweni niat sing becik, terus diimbuhi bangsa omben-omben sing ora cetha kuwi. Nggih, Ah, iya. supaya geseh. Nggih. Karepe supaya geseh supaya geger gitu. Nggih. Nek saiki wis ora jamane, wis kakeh piyai sing pinter iso mbedakake halal apa haram kok. Nggih. Sejatosé mboten ngoten niku nggih. Ora jenenge Tayub lu ditata guyub mula Nggih. jogete ya ditata. Waranggana ten tengah sing nayub ya anu mubeng ngoten nika. Nggih, laras. Nggih, heeh. Nggih, matur nuwun. Mbak Lintang ya keri kono sik. Yo aku tak nyuwun Mbak Rizky Nanda Utami. Pelok barang nuruti kersane Mas Cip. Heeh, monggo. Oh, oke. Pelok barang sik. Iki sing klasik diaturke ngarep, engko sing geratakan karek mburi bagiane Bagong. Oke. Oh, iki Bagian punutan kuwi, bagian kuwi iki, heeh. Mulane jan iki karo kuku. Bagong iki. Ayo, mentara terus. Krungu pelok barang ku masangku kok ning mentik ya. awake Nyamplung. kok penek. Nggih. Lah iya. Riz,
Dalem Pak Digare. Kejaba iki pundutane Pak Cip. Nggih. Kowe arep ngaturke lagu iki kagem sapa? Kagem kula ki ya, Mbak. Lho kok kagem marui bocah iki. Piye ta? Ya diaturke sing mirsani bengi iki kok. Oh nggih, kagem ingkang mirsani Pak Ya, Digare. Awake dhewe dikirimi ya ora apa-apa wong nyatane kula karo panjenengan ya butuh pangan ati, butuh pangan rasa Mas Garing. Betul, betul. Mulane kaya Mas Garing joget mah ya makani rasane Mas Garing dhewe kangen-kangenan ya ta. Terus karo ya nggo menghibur para masyarakat. Kersane sehat ngoten lho Pak Garing. Sehat yen sehat Mas. sehat yen olahraga ki awan bengi. Niki kan olahraga menari ngoten. Bengi kok pecicilan yo maling kok. Profesional Pak De. Ngoten. Iya, ya, coba. Ora. Ano. Nah, kersane niku wau dijujuk ngono. Heeh, oke. Ayo, ya Mbak. Ano. Maka ayo. Tutuke Mbak. Omben. Alah mbeyen. Omben Bas. Terus Omben. Hatta omben nana kutute kuwi ata Putri siap. omben nono Yo, nggon iki. ditutupi, Pak. Nggon iki khusus ibu-ibu. Yo. Mas Ayo. Bayu semangate ramu yamene kok isih bengok-bengok. Lah niku tegese semangat nang jenengan mboten semangat lho. Ya ora ya engko gak telat ngombe obat. Ya ibu-ibu kene. Yo. Khusus Putri yo. Jiro lu. Ya. Yo. Krungu kok malah. Yo nek mendek ngoten. Kalau pojok kalau tuwek dhewe banter dhewe. Krungu malah njuk ngono ayo. Juk. Khusus Fahmi tok ijen. Ha iki. Ya. Kayak apa yuk yuk. Ayo muyu ha tok. Ya mi. Nggih janji mengke mboten kula tok kalih budar lah. Ya. Ayo. Lah mengke Mary yuke Dora ditokne. Ya wis. Heeh. Nggih mengke Yo. Bu mengke. Lah Fahmi sik. Fahmi sik. Mau adem ayo. Ayo mi, sira dulu ya. Iyo. Terus Yes. Ya, kesengkan. Nah. Kesengkan wis ora tau go lewat. Loyo niku. Teguh sirane sandeke gegong. Sae budi ngono ya. Ayo, lek dar gede, ayo. Yo. Pahmi ki ngapa ta Min? Ampun marah-marah Ibu, panjenengan ampun Iki marah-marah. request jeng Bupati lho. Pokoke dari sini ora kita sak kecap kudu nyuara. Siapa? Pak Bupati. Ayo. Ya lek dar. Iyo. Sidak. Kok cilik iki? Kok mau cendak men. Kok kaya kirik.
Oh, diret-iret. Nah. Disidekke sik bareng arek di. Penak tenan. Ya ra. Sajake ketempelan cedhak ini. Lah iso jerit-jerit lho. Wah, totalitas wae totalitas. Nggih, tetep. Anu, nah pisan kas. Sapa? Dini, ayo. Oh iya, iya. Ya kayak apa kayak ayo nduk. Wes. Ayo Mbak Dini. Pokoke sak yuyuke wis karepmu. Ayo kayak apa Dini, Den? Kula nyon disemangati riyen. Oh ya, Dini. Waduh. Ya. Ya calus iki kok ngono. Calus iki kok ngopo ya? Alus apa yo sentet alus. Oh iya ta. Ayo Din, ayo. Ayo, Nduk. Iya. Wow. Ira. Kandhani kuwi. Oh, mulane nada ya rujarat ya. Oh, wah kok galak men to bocah iki bae. Ngapike wong resinge. Ayo. Oh, Iku jare mesine ya drop. jebule kok ya sentet. Yo, Mbak. Ri. Makane nggih, Bos. Yo, makan. Yuk, lanjut. Pakan. Dini gede Pak ya. Makan. Tak kira rindu. Pakan. Hatta pakan. Iku tute kuwi. Hatta Kakung, ayo. pakan nono. Ya nggo sesuk nang endi turu. Ayo. Hati suara hati Yo, balungan seru. Yo. Tanggula adenduli. Wet loro. Yang burung pangalaman. Udah nyonglang ayo.
kasih matur nuwun kutun manggung pelok barang. Kula kunjukaken dhateng Mas Cip ing Dresi. Nggih, matur nuwun Mas Cip yo ora negake karo awake dhewe wit jaman bapak nganti awake dhewe bapak ngasta. Saya ini mesti disusul ning endi wae. Aduh jan. Nggih tresna kaya ngono ya. Nggih. Nggih, matur nuwun. Mbak Kiki jumeneng sik. Ayo Ki. Mbak Kiki jumeneng ning kono sik. Loh, Nah, yang jumeneng ning kono sik. terus Ayo. Di situ. Pun, stop Mbak Kiki, stop madeg nang kono, mang marep Mbak Darsini sik, madhep Mbak Darsini. Nah, nggih, mang madhep Mbak Darsini, mang ngulungke tangan panjenengan. Nah, Mbak Darsini dikanthi maju ning ngarepan ngono. Ora ketang pisan ya. Ayo, Bu. Iya, Lita. hidup Ayo. dari sini. Hidup. Kaya wong pinter yen ngomong rumangsa bener. Ompake yo mencengak. Vokal seru gamelan alon. Kaya wong pinter yen ngomong rumangsa bener. Sila tumpang yen majan mukuli dalan kakang ngalor ngidul akeh kang padha nusul. Sajak ngandel apa kang wis dicekel kadonyan kaswargan jare wis ana tangan yen padha mesti umuk ngatu terus gone muwus. Tumpang enake apa kang dikajake babar pisan durung ana ayo kok marang tutungane tanpa mikir aku nuruti Mas Gareng ya. Mikujuk ibu kita dari sini. Sumangga Ibu. Wah niki kabejane lagi niki lho sinden tuwek ngadeg lagi niki. Ora koyo. Enggak disia-sia jenengan. Ora sia-sia iki tenan lho. Kowe wong lair iki wis nang isor panggung. Ini ibu kita ya. Ini ibu kita. Ibu kita dari sini. Wes ta Mbak Darsini nek nang isor panggung iki ngopo? Ya. Ndak dalah. Ayo, diaturke sik. Elo ala Mbak Darsini. Wah, ya. Jan. Untuk apa? Kuwi to lagu. Ngawur tapuk modar yo. Takong ngene. Ya, diaturke. Elo ala Mbak Darsini. Monggo. Yo ja diracike. Monggo, yo. Biyen aku ngomong benci karo
Ngene iki lho cegoke mburi iki sing apik ya. Wong tuwa di kaya ini bagus. Niki tenan iki spesial. Ora tuwek ya perpanjang neh ning. Nah, mboten ngono. Mboten ditimbali Pak Agus, Pak Darsini mboten nyanyi. Wow, jadi ini persembahan spesial untuk Pak Agus ya Om. Makasih ya Lek Dar. Terima kasih ya Mama Dar. Ya Wis ampun. ayo. Matur nuwun ke Mbak Putri. Terima kasih Ibu. Atas Ibu, ya ampun ya ampun. Matur seneng nuwun Ibu. Tadi. Gimana? Sing sepuh wani kaya ngono. Kok Nggih. kowe sing nom-nom ora iso kaya ngono isin aku. Kata siapa nggak bisa? Ya. Kita itu bisa pargoy, ya Mas Nanda ya. Ya, kalau Bisa. pargoy kan gampang. Nah, ya, coba Mas gimana kalau ya? pargoy itu gimana? Ayo coba ikut sini. Ayo Mas dus tak dus. Par. 1, 2, 3. Yo, gareng. Ayo coba ikutin. Bisa kan enggak? Katanya tadi kalau Bu Darsini bisa, kenapa kita nggak bisa? Ya, Ton Jajal, Upama aku coba. rasane ini aku nyawang tok wae blet pipis e. Loh. Nek gareng Berarti wis tuwa. goreng parah iki ayo. Kok parah. Mbak Dita ya rene, Mbak Dita. Ayo sini, Mbak Dita. Mataram. Turut. Yo. Ngetan Bali. Malik Slindro gagrek Banyuwangen nyuwun gelang alit monggo diaturke. Yo, gelang alit diaturke dhisik. Nggih. Mbak Dita nyuwun tulung dibawani sik, Mbak. Monggo dibawani. Ayo, cara Banyuwangen engko didum karo Mbak Niki. Nggih. Siap. Yo, kaya ngapa? Ayo Dit, Mas Gareng bagian jegleng. Ayo. Sini nanti dijembeng ya, ya. Gareng ya. Kakek gareng, jengleng kakek gareng. Iya ampun kakek. Tapi biasanya tambah tuwek kuwi akeh santene ya Mbak Dita ya malahan ya. Lah apa isik? Isik-isik apa ora? Sing dhisik-isik apa Dita? Iki Lah sing duwe santen apa ora? ya gumantung mungsuhe nanti. Mung suwe cempe ya duwe ya. Ayo, ya Mbak Dita. Nano. Maka. Mambiat mayone Ya, ayo. Karamu niki piye iki? Wong jengle Tenanan sangat ora tadi. Apa niki mau ya sing muni? Kok mak klotak Pak pripun iki? Beduke dituthuk. Oh sing bedung ngendang kok ya. Huk, anu. Alfian, Fian. Oh ya, ayo, ya kowe bedung. Bedung. Bedung sing ya. Beduk. Nah. Engko bar bedung wis lampu. Bareng nang ngorjen. Waduh. Bareng mutar ya. Ayo, ya Mbak Dita. Neno. Suarane Ya. Loh, Gandeng. Ya. gandeng
Ngopo gak pakai sepatu iki? Piye ngopo? Wah, kok senengane ngewo jare kon beduki. Nah, ayo. Ayo. Nyarang biai. Nyiram Kyai. Nusantara. Nusantara. Aja ajar setruk kok, Dek. Piye kuwi? Nah kok marah ini gimana? Kono nesu. Kok marah? Kok ngambek-ngambek to kakek? Joget to ajar setruk piye? Mikir ramune lho Pak De. Lha lek yen nesu saya cepet setruke. Lah, Ayo. Nana. Pianyu Wah, enak yang enak ya ngono kok ora dijogeti ngopo Mas Garing? Bosku, Pelar lan kidul. bosku ki sajane jujur lho. Bengi iki kepengin madhep rene keperu-peru goyangane cah loro. Cek jujur. Ala kok busung lho kae kepengin weruh egolan. Aku streaming no, Mas. Oh, HP oke bingung. Ayo. Telur lan kidul Balik ngendi? lalasangkan Pelar lan kidul lan saker. Kang Keliwiyat. Kang kaliwiyat liwiyat Mas Gareng, ilak ta? piye Pak De? Sing ngendang karo joget iki kompak ngono kuwi jenenge. Nah, sing ngendang tetep ngersula. Lah ngapa? Mergo ora iso ngedepke sing joget. gak kebagian terus ya. Pindarene, ngadepe rene, madhepe rene. Eh. Ayo. Oh, wong kok senengane kok ora apa-apa. Wis. Joget to sak kemengmu. Oke, joget sak kemenge Mbak Ing mau. Ayo. Nano. Aja takon senang susan bisa Anae dia. Gumeliaring. Ayo. Taman Sari Nusantara. Belang alit diatur iki. Monggo, yuk. Wis kalakon Yo. samene lawase. Iso nyari kaget yati.
kasih, matur nuwun. Ayo. Diratani. Pojok etan. Ha nggih nang wong negarane dhewe iki budayane iki akeh kok. Nggih, Sabang sampe Merauke pojok kulon Jawa, etan Jawa. Nggih, nggih. Mbak Kiki, ya aku nyuwun pelok mang bawani sik. Mengko didhawuhi lelagon memanik. Oh, tetap. Nggih, nggih. Nggih, oke. Niki ana sing ngersake Lintang Asmara. Engko sapa Mas Gareng? Wau bapake sinten wae sing arep dueti wau. Oke, sing badhe nyekar Lintang Asmara ing pundi Monggo, kala wau. monggo Bapak. Ya dianu sik. Semanggaken. Dibawani sik, memanik dhisik. Memanik. Monggo. Ki Bawani apa mangsa budua, Mbak iki? karangane Mas Sun Grondong lho. Waduh. Ayo. Ki nanti kena apa-apa kena nduk pokoke tibane Banyumanik. Memanik. Ngikutan pau-pomo lho ya entuk nyilih-nyilih. Ki nanti mawon nggih Pak Bayu. Oke, monggo. Ayo. Tak tunggu Wah, senengane sapa iki? seliramu rawuh Iki sing nganggo ya Allah ya terus ketake. Lanjut. Sae Urung. Oh, dereng. Masih dawa. Nanti Masih dawa. kita lanjut memanuk, ya kan? Memanik. Oh ya, Padha ae iki ya. iki godho imanku. Ya ampun, kamu juga seger kayak jeruk mentala tak. Gemes Tapi kok wis kisut. Heeh, wis Jeruke. kisut kabeh iki piye? Ya sebagian kisut, yang lain masih ada yang kencang. Masa sih? Tapi kok kayak berarti Oh, iya. kemah wedhus Sini tas, sini tas, sini Sini. Kok tas. dikum bensin ora. Kumasamu karet kok. Iya. Ayo Bapak. Iya. Sih tahu. Dedek bubuk. Dedek babu. Yo Bubuk bacut kisik. Oh, nek bablas lali yo. Tangis Kok mati yo. kang kebak tetunggo Sapa to ki? Oh, Mbah Kakung iki lho jane napa jane jenengane? jane ki apa to sing ombe ki? Selama di dunia ada kopi, kehidupan tidak selalu manis, pasti ada pahitnya. Oh. Asik. Ya, sok tak kopi. Lanjut. Bangsamu mampu apa piye? Ayo. Seliramu kandak pilih Piye? Kan tak pilih. Ayo lanjut. Diam. tak pilih donya akhirat Piye? ya
diaturke. Wah, jan nikmat tenan suarane. Mat. Kiki iki memang enak. Makasih. Sing Jangan lunga. ngerti dom nyelawe-nyelawe lek nang 50-50. Yo, diaturke. Monggo. Tukang dulu sik, Mbak iki. Nah. Ayo kowe Kairo ndampingi Kairo. Monges. Ada Mbak Kiki. Ayo Delintang Kairo. Hai. Matur nuwun wis diaturake. Nggih, menika kalau Nggih, sampun katur menika memanik. nggih, Mas. Terakhir aku nyuwun Mbak Lintang karo Mbak Kiki ana sing ngersakake Lestari diaturke. Cocok. Monggo, yo Cocok. ditutupke. Nggih, ayo. Adek mau nabung dulu. Oke. Oke. Itu nanti buat sanggung munggah kaji ya. Iya. Iya. Iki tekan bandara mulai. Ngono. Yo Pak Rinto diaturke. Monggo, yo Cak. Ada Lintang Kairo, Mbak Kiki. Kiki nyapa. Sang Dewi katakan lami, hamba berbebangi sepi. Haram nombangi melati, dasar ulangin datari. Manis Kon dhuwur Mbak Kiki. Dewi katon ngelami, ambek terbebangi semi. Arom bangi melati, dasar wulani neteri. Terima kasih matur nuwun Mas Gareng sawetawis satur panglipur kata